an Abi Bakrin Siddiq saking Abi Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu fi qouli ta'ala zaharal fasadu fil barri wal bahri. Zahara pertelo apa al fasadu apa kerusakan ning donya kerusakan wis ketok nak cara makna lahire fil barri ing dalam daratan wal bahri lan ing dalam segara. Dunia itu zaman dhisik wis rusak, segarane ya rusak, dunyane ya rusak, daratan ya rusak, segara rusak. Kala dawuh sapa Abu Bakrin, ya Abu Bakar sing sahibi Rasulillah, fi tafsiri dzalika. Ing dalem nafsiri mengkono-mengkono dawuh dhaharal fasadu fil barri wal bahri. Oleh nafsiri ngeten, al barru utai barang sing daratan, wa iku alisanu lisan. Wal bahru tekang kaseluk segara wa al qalbu. Jadi cara Abu Bakar namanya ini Zoharul fasadu fil barri wal bahri. Zaman akhir wis rusak, cangkeme wonge ya rusak, atine ya. Jadi cara Abu Bakar maknane napa? Al barru huwa al lisan wal bahru huwa al qalb. Jadi zaman akhir dunia wis rusak, cangkeme ya rusak, atine rusak. Fa idza fasada moko nalikane rusak apa alisanu lisan. Misalnya bisa kalan biasa misoi masalan kelan umpamane. Bakat mongko nangis alihi ing atase lisan apa anufusu apa pira-pira ati. Ail ashkhasu dikse pira-pira ashkhas cara kituna maknane jumlah wong ning Bani Adam sange Bani Adam. Wa idza fasada lana likane rusak apa alqalbu ati riya iklan riya. Riya ngetokno amal ora krana Allah. Masalan kelan umpamane bakat mongko nangisi alaihi ngatasi al-qalbu apa al-malaikatu malaikat. Dikira didhawuhna apa ngene. Al-hikmatu te hikmah, ulama dhisik nak mikir ya aneh-aneh. Al-hikmatu te hikmah fi analisana ing dalem satemene lisan cangkemmu kok wahidun kok siji. Iku tambihun ngelingno lil abdi maring kawula fi annahu ing dalem satemene abad la bali rasa ijob abad ayata kalama. Yen to ngomong sapa abad ila fi ma kecuali ing dalam perkara yuhimmu. Kang penting no atau kang penting apa mah ngabet wa fi khairin ana ora kena ngomong kecuali dalam kebaikan. Jadi lesan mbek pangeran digawe sitok. Mung sitoke dosane akeh, nek akeh malah pika ya apa. Ulama yo kok bermikir ngono. Kenapa kok lesan sitok? Perkarane sitok wae cangkeme ra karu-karuan. Lha nek akeh wah ana demo malah ngrameni. Cangkem sitok enak protes ngrameni apa meneh cangkem bojomu cangkeme sitok geger, cangkeme akeh ngamuke malah tuntas. Lah yo lesane dikek sitok perkarane ben gak ngrameni dunyo. Sitok wae napa? Lah wis sitok diwet-wet mau ngomong sing apik. Dadi barang sitok diwet-wet mau ngomong sing apik. Nah iso. Ada iso ya isa-isane. Wakilan dijawab apa ngene li annal lisan adzakir bi kulli lughatin kana dzikruhu lil mazkuril wahid. Wakilan dijawab niki dawuh ulama-ulama. Li analisana karena satemene lisan adzakira kang eling Allah dikul liwatin lan berbagai bahasa kana ono iku apa dikana iku ono apa dikru apa ilinge lisan utawa barang sing disebut lisan iku lil mazkuri kedhe barang sing disebut al wahidi kang siji wa wa al wahid iku Allah taala iku Allah taala. Mestine lesan sing sita iku go nyebut dat sing sita ngene iku Allah Subhanahu wa taala. Wa kadali kalan iku kaya mengkon-mengkon lesan al-qalbu ati. Lah sampean ngaji be kula sing seneng, kula ge kudu seneng. Piye baru kaya ngaji mau nyebut hukum-hukume Allah Subhanahu wa taala. Lan ngaji ku penting. Hadis kula niku urip 24 jam. 24 jam sale turu 8 jam. Alhamdulillah 8 jam niku gak ngomong maksiat. Mergo turu 8 jam artinya gak ngrasani 8 jam. Dia kudu syukur iso turu. Misalnya biasa sumpek, alhamdulillah ngelalekno sumpekem 8 artiane melek. Melek itu paling penting lisan iku dienggo bakas Allah Subhanahu wa taala. Lisan sing wahid, mazkure ge wahid. Mazkure sapa sing dieling-eling? Ini ku wa Allahu taala. Ini cara pikirane tiang-tiang tasawuf. Dadi lisane sitok, sedieling-eling di barang sitok. Nggih. Wa kana dikuhu lil mazkur al wahid wa huwa Allah taala. Wong wong tasawuf mulane dari Imam Syafi'i lau ausara julun mali li nopo li atkan nas umpama ana wasiat donyaku kekno wong paling cerdas ning donya
Itu cara Imam Syafi'i. Uktiya li zahid. Duwe iku bidakno wong sing zuhud. Cara Imam Syafi'i cerdas-cerdas wong napa zuhud. Ora zuhud zaman akhir sing wong sing bento napa maksud zuhud. Zuhud ulama. Jadi cara Imam Syafi'i umpama ana wasiat, dunyane wong kon ngekekno wong paling cerdas ning donya. Aqalun nas. Iku kon ngekekno wong napa? Wong napa? Zuhud. Ya sumpet tenan. Misalnya ana wong zuhud kok kaya dhuwit sak miliar. Wong iku ulama misalnya, pikirannya paling digo masjid, go pondok, go digo berjuang. Wis pokoke pikirannya mesti ilang wong, mergo dekne mesti wedi visa. Wong duit minang wong mesti ilang wong, mesti wedi visa. Mbokane wong ra zuhud wala menek sak miliar terus dadi kon maksiat. Mbok sak juta wis dadi alat napa mak? Maksiat. Jenenge wis ra bakat saleh. Duit sak miliar malah duraka, sak juta wae dite napa? Yang mana kalau ana konser dangdut sing wong blodor-blodor tikete mung 20.000. Padahal tak tangis yo melarat-larat. Lah iya didik lagi 20.000 digo maksiat. Nek didik 1 juta malah kelakuane kaya apa. 20.000 kan mau kena nggo delok dangdut. Didik 1 juta iso tuku rene. Ngeri. Kadang-kadang tak tangis yo melarat-melarat ya Allah, jenengan sepurane sing gedhe. Tinggi duwe sithik terus. Jadi sare delok tok. Lah duwe kakean iso macam-macam pikirane. Ya tuku ra mesti haram kuwi pikiranmu kok elek. Tuku kan tak tuku wae tak rabi kan iso kowe aja tukang suudon ra apik. Senengane kok suudon. Kono wong saleh yo kurang ajar, yo ono wong saleh kurang ajar. Gus cara kula niku kiai kudu didik wae. Yo iso tuku lonte-lonte. Kok iso piye maksudnya? Dadi lonte mergo ora dibojo, sekali dituku dirapikan dibojo. Lha iku nak kiai 100 wis tuku kabeh, rapi papat kabeh wis ngilangi piro. Oh, dasar kiai mantan ae mrene. Utekem jek ngerese. Yo cerita ae Gus. Cerita kok amot. Saiki yo duwe sik sithik, tapi wis direncana. Tapi kalau ngundang aku berarti orang kasil. Rencana aku diundang gitu. Kasil gue semua apa sakat jangan tak undang. Santai ini kok orang undang. Jadi uang nak parek pangeran. Kadang gue lagi nangis tenang ya Allah. Ono uang di duit masalah. Kadang juga tombol judi. Nah uang dikit selawe. Tombol judi diwangi ngontel golek togel. Lah iku nak duit miliaran marang Las Vegas. Atau marang Makau, paham ya? Lah iya cek pintere pangeran iki tukang maksiat kek dik 20.000 iku nak duit miliaran iso tok. Padha wong saleh ngono. Di duit 10.000 lebokno masjid. Umpama 1 juta Kak Mustofa yo dilebokno masjid haram. Wis akeh tenan Gusti niku gak ulane jenengan saleh. Bisa ada mau nyumbang masjid iki, cara sugih saged nyumbang masjid napa haram. Tapi Allah berso api itu kono-kono wae. Jadi mulane didik sithik sing syukur nggih. Mergo umpama dhekmu akeh ora tobok togel moro kono Makau kono wae. Kas-kas ya. Boleh tram mriko. Mun sampean ra usah anut wong sing berlebihan. Nata ati ku angel boten. Angger kersa belajar ilmune Allah insyaallah gampang. Jadi ku ilaman atawa biqalbin salim. Carane ati selamat nggih gampang wae. Misale kula alim, misale tenan kula alim. Kula roh nek iku wis kersane Allah zaman ning Lauh Mahfuz. Ape bangga piye wong mok trimo dikei, diberi, dijadikan, dikasih. Artinya kita di depan Allah itu hanya dikasih, diberi pasen. Kowe ditetir bodoh, itu wis kersane Allah. Semuanya baik. Cek sing bodoh, cek sing alim kudu kabeh rido. Malah dawuh pangeran likaila taksau alama fatakum sing bodoh sing dikai wong macam-macam ora putus asa ning nasibe. Sing mulya wala tafrahu bima atakum. Ora bungah sing over nganti dadekno sombong. Iku tujuane Allah ndamel napa kodok. Bapak kula niku anggere injing ngoten niku teng marung. Tapi mboten marung, sering nak teng sering mampal-mampal, mboten mesti marung, mboten mesti marung.
Nak wong awam wis ngopi rokokan jegrang ning warung. Wis kandha santrine bapak jenenge Ustaz Ali santri bapak. Ali. Ngomong kok penak. Kiai isu-isu wiridan bariku nyemak santri-santri ikutan terus ngopi rokokan kok penak dadi kaulane. Kowe ora oleh gedeng kiai ibadah arep arep swarga lan arep arep apa. Ya ben marung. Benita itu donya wae muga-muga entuk rahmate pengiran. Jadi kalau nu dididik bapak mulane kula nu nak ana santri mlete bulet itu tak baro. Bagi abe alim ra alim, bagi abe sugih ora sugih, bagi bojo ayu ora gitu. Terus bagiane ndek apa ngawam-awam nak ra iso marung ngopi gosipno sak desa. Bariku mulai. Ora usah komentar ini hidup gak tertib, hidup gak sehat. Kowe urip sehat itu mergo duwe tabungan, wis ora duwe tabungan. Kowe kiai sing salam template akeh iku ora ono sing salam. Wis barno wis. Sanggepe wa rahmati wasiat kullases. Allah rahmate iso ning sapa wae. Kiai keduman mulang, keduman ngopi. Sing roken keduman lali masalah, macam-macam wong. Kadang nyaur ra iso penting lali. Mereka nak lali so seneng. So ben ra kena hisab wong ngopo? Lali. Yo lali ra kena hisab. Coba sing nagih kowe tenanan. Lah mesti aku sahur lali. Asal lali tenan gak kena hisab. Tapi carane lali yo edan, lali asli maksudnya lali. Paham ya, jadi kalau suwun pokoknya urip sing gampang ya, coba bulet nemen. Mereka sekali susah, orang gak gampang dunia malah fakot asbaha sahiton alawah. Jadi wong esok tangi turu kok susah mikir dunia berarti sahiton alawah. Berarti orang seneng pangeran. Gue seneng jadi wong orang seneng pangeran. Mulai saat ini gue suwun, soalnya nanti gue seneng ngopi ya ngopi. Nah, saya menghindari bojo, Biar maslahate ngono lah. Timbang esok tegang metu. Karena menghindari konflik itu ibadah, menghindari konflik itu ibadah. Ya orang ulama itu jenenge hindari tanggung jawab. Masuk ke ning kono tetep wae klotokan. Kadang-kadang ki fikih yo keliru. Tapi nak mirip sangka bojo wae bojo kan ngene tanggung jawab, Gus. Ngindari tanggung jawab kan adekne di dhuwit ana sing dikekno wong ning tengok-tengok ning kono lah tetep gak nyelesekno. Kan tetep ora di dhuwit ngono lho. Nah, artinya potensinya kan mau konflik kan. Nah, ngindari konflik iku ibadah. Anu kula seneng nek ana bapak esuk-esuk ngopi seneng. Kula sering tak takoki, "Lek, nek esuk kok ngopi lho, Lek, gak dikene bojomu." Dikene Gus, tapi lan nyukur ber. Kula sedang gitu ngawal-awal. Nek ning warung gak, Gus, pembeli adalah raja. Sopan. Aku kalah wong awam. Mulane termasuk wong cerdas, tapi wong awam ora tau menang. Kok dene jujur. Dene jujur. Wal makna ute maknane ngene. Man disapane wong hazina susah sapa man. Ala umuri dunya ngatasi pira-pira urusan dunya. Wong kok susah mikir dunya berarti fakot atau tiba. Moko teman-teman duka. Wabah karo ngamuk sapa wong ala wae ing atas. Wong kok mikir dunya terus susah urusan dunya padha karo dekne muring-muring utawa rarido be Allah. Ya ana ukuran sak temen man kulam yardo berarti rarido sapa man dikodo ilahi kelawan kodoe Allah. Wala masyur lan berarti ora sabar sapa man ala balai ing atase ujiane Allah. Mulane kula suwun nah, kalau kita ndak bisa ngelawan dengan apa yang ngelawan dengan ngopi, ngelawan dengan ketemu kanca sing mbok senengi. Butuh itu happy, dia butuh itu apa? Happy, lupa masalah, dia lupa apa? Masalah. Enggak usah ngandel kulo. Kulo niku ulama, mun nanti ngandel kulo. Sementara lah, pokoknya ngandel sih saiki. Lan kulo seneng guyon niku tak ilmuon. Jadi kulo lagi ngerti lah, nak kakean guyon mari ati mati. Ati wis mati, aja dimati. Iku sebabnya ra aku sedurunge wis mati.
Lah saiki malah tak urip-urip semangat meneh mergo rahmate Allah jembar. Malah aku dituduh jare sing mateni ngawur itu. Saya nak mudi. Oh, dikai solusi malah ra paham. Liana ukuran satu neman ulam jardo ora rido sapa man bikodo ilah kelan kodoe Allah walam yasuddan berarti ora sabar sapa wong ala balaihi ing atase balae Allah walam yu'min man berarti ora iman sapa man biqadarihi kelawan qadar Allah kabeh wis kepastian Allah liana kulama korona sak temenis kabehane perkara waku akang tumiba apa mafid dunya ing dalem dunya kabeh sing terjadi ning dunya iku farwa mengkoti makabeh biqada ilah iku kabeh kelan kodoe Allah wa qadarihi lan qadari Allah. Mane dawuh pengenan apa ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabraha inna dzalika 'ala Allahi yasir likai la ta'saw 'ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum. Kabeh sing terjadi ning dunya ning awakmu kabeh ditulis Allah ning Lauh Mahfuz. Ben sing sugih, sing alim, sing saleh ya ora bangga. Mergo soleh alime ora krana ikhtiyare tapi yo wis ditulis ning Lauh Mahfuz likai la tafrahu bima atak. Tapi sing marat sing ditakdir melarat uripe dikai wong uripe bodho ilmu ngenteni diwarai ben ora putus asa alama fataku. Dan pokoknya tujuannya Allah napa sebuti inna dzalika fi kitab inna dzalika 'ala Allahi yas. Dikai la ta'saw ala ma fatakum wa la tafrahu bima atakum. Dadi sing ditegir alim, lomo, sugih, gampang sedekah ora apik kabeh. Iku ya ora wujud. Mergo dekne dewata ngono hakikate namung kersane Allah. Sing ditegir bodho, kriting, ra duwe dhuwit, macam-macam ya ora usah nyesal kabeh iku ya kersane Allah. Malah gaya Allah mburono wong alim kon mulang kuwe. Gaya kan iso nyewa wong alim privat gaya. Iso bayar ya gaya, ora usah bayar gelem luwe gaya meneh. Wis malah luwe apa? Luwe gaya. Dari coba kula ku gaya wong bodho. Mergo dikhidmati wong alim. Kabeh wong alim nak mulang jare ngitmai umate Kanjeng Nabi. Berarti ana khodim wa anta makhdum. Aku nglayani kowe sing dilayani. Tapi ya di status iyo anal alim wa anta ora usah diterusno soalnya ngono kena aku pengen DR Gus Ba iku statusnya khodim kabeh ulama perasaane khodimul ilm napa dadi anak khodim wa anta makhdum tapi ya rodok dunia terbalik mau khodime alim makhdume nah iku sing perkara kasus sih sok khodime alim makhdume sing dikhidmati iku ora oleh diterusno. Jadi pangeran ngoten nggih. Mulane kula suwun, ngilangi ujub itu gampang. Mun sampean ra usah anut wong sing berlebihan. Nata ati ku angel mboten. Angger kersa belajar ilmune Allah, insyaallah gampang. Yaiku illa manat Allah biqalbin salim. Carane ati selamat nggih gampang wae. Misale kula alim, misale tenan kula alim. Kula roh nek iku wis kersane Allah zaman ning Lauh Mahfuz. Ape bangga piye wong mok trimo dikei. Diberi, dijadikan, dikasih. Artinya kita di depan Allah itu hanya dikasih, diberi pasen. Oh ditetir bodoh, itu wis kersane Allah. Semuanya baik. Cek sing bodoh, cek sing alim, kudu kabeh rido. Malah dawuh pangeran likai la ta'saw ala ma fatakum sing bodoh sing dikai wong macam-macam ora putus asa ning nasibe. Sing mulya wala tafrahu bima atakum ora bunah sing over nganti dadekno sombong. Iku tujuane Allah ndamel napa kodok. Mane rata-rata tiyang-tiyang alim sing alim alamah diberike kaya wong awam, ora nuntut umate hormat. Lan kula asline seneng salaman Kang, cuma nek sampean salaman kowe kula rata-rata nyucup kan terus dadi repot kan. Mulane zaman Abdul bin Mas'ud itu nak ana santri nyucup to daerahne ora seneng. Masyhur to zillatan litabe wa fitnatan lil maqdu. Kowe kadung ino nyucup aku nak ora iso nata ati dadi ujug isom. Makanya kula niku ya kadang salaman kadang ora. Dari 1000 orang paling sing tepakan kasih salaman loro lah, aja akeh-akeh niku. Tapi kula tetep darani salaman itu sunat. Nggih salaman niku sunat.
Tapi dia rasa berlebihan karena tadi bisa saja ini dilatan ditabe wa fitnatan ditmatbu. Kowe kadung ino dilo, kadung ino derekno aku, jebule aku kena ujug mergo GR dide. Makanya Abdul bin Rasul itu nota hati nek ana santri daerah dekne ruhu kowe ngiri yo. Kalau sering nggak ngomong di ngebis pemandangan di Juwono di Piambaan gitu sering, Gang Pati biasa Piambaan. Kalau di sering di daerah no santri, kadang nak mulang sarang di supir benderet, ya kadang-kadang yang mulio, kadang ngebis biasa mau. Tujuannya tadi, kalau nggak mau sama sekali, berarti Anda menentang sunnatullah. Nak wong alimmu mulio dunia, mulio akhirat. Saya ulang lagi, kalau semua orang alim itu zuhud, misalnya aku terserah di duit, lunga ngebis, nggak pernah punya mobil, nggak pernah punya uang. Nanti mentang sunnatullah, nak wong alim mulio dunia akhirat. Tapi nak kue terlalu mulio ning dunia, nanti menjadi bahaya. Bisa ujub, itu menuso hati molak malik. Mana Abdul bin Mas'ud ngendikan zillatan ditabe wa fitnatan lil maktub. Sing anut kadung ino mergo samina wa atona, sing dinut nak potensi dadi ujub. Taruh saja gini contoh ujub. Misalnya saya mau turu. Mergo aku biasa dibaturi Ruhin terus ngomong ngene. Kan kok dalu baturi aku. Nggih Gus, muni nggih tenan Ruhin muni nggih. Ternyata ibu bojone loro utawa anake loro. Bojo itu penting sekali. Utawa Ruhin lagi kepengen kumpul bojone, misale. Dan itu penting. Satu-satu hiburan deh itu. Nah. Ternyata bengi itu Ruhin nyulayani janji, ya dengan sekian kepentingan tadi, roh. Terus aku nak nganggo ulama Fir'aun, ngamuk, ambil kiai ra hormati, dikompor kemudian nyulayani janji. Itu berarti saya sudah ujub menganggap kepentingan saya di atas kepentingan bojo dan anak Ruhin. Padahal saya juga mengajarkan nak wong nomor siji ngurusi keluar. Harusnya saya tenang aja. Misalnya Ruhin esok-esok Gus ngapunten nih, bolak balik Ruhin bodoh nih kalau makan murah tahu bolak balik. Biasanya mau menis punten Gus, kalau badan sakit batu di sini, kalau orang tahu berapa nih, mau orang merasa dilanggar ini biasa saja. Karena saya tahu, kalau saya menganggap saya penting, berarti aku nentang hukumnya Allah. Di mana cara hukumnya Allah, aku dibaduri orang penting. Ruhin ngurusi keluarga nih, penting. Ya sudah selesai nggak ada apa-apa. Malah itu banyak, tapi kena arah gelem mulya blas nanti tentang sunnatullah wong alim itu mulya dunya. Masyhur. Makanya ulama-ulama dulu itu ngelola sampai seperti itu. Ngelola kehormatan itu sampai seperti itu. Kalau biasa, betul mobil, betul bendera geser. Sangu sak juta geser, sangu 20.000 geser. Ya pokoknya tahu kabeh tak lakon. Ini mau pokoknya latih ya, sampai umat Nabi ini jadi dillah karena kita sebagai orang alim. Ya wadah kiai sing gua yang rokok monggo. Rokok santri mau ayu. Di bola sitok baru disumpah ya Allah. Ya ono sing gaya ngono. Iku yo halal gitu. Tapi ora pati thayyiban. Apa rokok dhewe susah ya apa sih? Nah, itu makanya kulon itu gak kurun salaman gitu. Semua surah kerso salaman itu was al-Qarni. Was al-Qarni itu gak kerso salaman. Tapi bukan karena mengharamkan tadi. Beliau melawan hatinya sendiri takut apa? Ibnu Abdul Qadir Jilani kalau ngajar di kursi yang tinggi. Karena beliau ingin orang alim itu tinggi. Orang alim harus terhormat. Tapi banyak juga ulama kalau ngajar kayak saya gini. Banyak Sufyan Ats-Tsauri kalau ngajar setara. Giling-gilingan kalau kita dengan umatnya Nabi itu ala haddin sawa, kita sama, setara. Nah, itu ulama dulu itu membicarakan itu afatul ilm, apa afatul ilm, termasuk afatnya ilmu itu seorang alim kadang takabur, sampai barang nggak penting karena dia berkeinginan dianggap sangat penting. Sampai muridnya dia mau berdoa nuruti, padahal muridnya di urusan yang lebih penting. Misalnya mau buhin bujine loro di nunggoni. Gara-gara wedi terkenal aku nak rati turuti mau akhirnya Ruhin maksa baturi pulau dengan skala resiko bojone terlantar. Padahal sedurunge terlantar kata bapak arah tuh. Nah itu butuh seni, ngelola kehormatan itu butuh. Pokoknya kuncinya itu sampai zillatan ditabe wa fitnatan lil maqtu. Dadi inane sing derek, dadi rawan ujube sing di dia derek.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Santri RJ. Berpikir sebelum berucap. Salah satu keistimewaan manusia adalah manusia itu disebut sebagai hayawanun natik. Makhluk yang dianugerahi oleh pencipta memiliki lisan. Dari lisan inilah meluncur rangkaian kata yang menggambarkan pribadi seseorang. Lisan adalah karunia Allah yang demikian besar, dan untuk itu harus disyukuri dengan kesyukuran yang mulia. Caranya adalah dengan menggunakan lisan dengan tutur terpuji. Berpikir sebelum berucap adalah akhlak seorang mukmin. Karena lisanmu sekali engkau gerakan sulit untuk kembali pada posisi semula. Berkata benar dan tulus adalah karakter orang beriman, seperti yang diperintahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surat Al-Ahzab ayat 70. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kalian kepada Allah dan katakanlah perkataan yang benar. Dua orang sahabat yang penuh keakraban bisa dipisahkan dengan lisan. Dan juga seorang bapa dan anak yang saling menyayangi dan menghormati pun bisa terpisahkan sebab lisan. Suami istri yang saling mencintai dan saling menyayangi bisa dengan cepat saling memusuhi karena lisan. Lisan orang yang berakal berada di belakang hatinya. Bila dia ingin berbicara, dia mengembalikan ke hatinya terlebih dahulu. Jika terdapat maslahat baginya, maka dia akan berbicara. Dan bila tidak ada maslahat, dia tidak berbicara. Adapun orang yang jahil atau bodoh, hatinya berada di ujung lisannya. Sehingga apa saja yang menyentuh lisannya, dia akan cepat berbicara. Seseorang tidak dianggap mengetahui agamanya hingga dia mengetahui lisannya. Lisan kita tersimpan dengan rapi oleh malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti diterangkan dalam Al-Quran surat Qaf ayat 18. Tidak ada satu ucapan pun yang diucapkan kecuali di dekatnya ada malaikat raqib dan atid. Jika kita harus menggunakan lidah kita untuk melakukan dialog, maka lakukan dialog yang penuh dengan adab dan elegan. Karena tidak hadirnya rasa ikhlas dan ketulusan cenderung merusak indahnya dialog. Dalam kehidupan sehari-hari, sering dijumpai pendebat selalu menginginkan kemenangan, sekalipun ia tidak mempunyai hujah atau argumen yang kuat dan tepat. Pendebat tidak bersedia mengalah, sekalipun ternyata ia berada pada pihak yang salah. Seburuk-buruk kedudukan seseorang di hadapan Allah pada hari kiamat adalah orang yang dijauhi oleh sesamanya, disebabkan mereka takut akan kejahatan mulut dan perilakunya. Hadis riwayat Bukhari, nomor 6032. Wallahu a'lam.